Yo.
dumateng para sutresna budaya Jawa reok Ponorogo dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Pakel Desa Tangguh umumipun sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan Gebyar reok Setiakawan saking dusun Kalipepe Bapak Jai dalu menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Rio Audio Sound System saking dusun Meraan kagunganipun Mas Rio Haryo Ardis Production Multimedia video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono dalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bapak Jari Ibu Riyati utawi Ibu Jari sakeluarga kangge margya rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh dos pundi Gebyare reok Setiakawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani sumangga mama mirsani para rawuh Jawi Ponorogo Bapak Jai Bapak Jai Bapak Jai pambukane pagelaran reok Setiakawan
beber sejarah ing bumi Pertiwi negara Republik Indonesia ing tepate tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Soekarno anyipta dasari negara Pancasila alambang sang manuk Garuda ya sang Raja Wali sing gagah perkasa gleber-gleber sang manuk Garuda santeng dalemipun Bapa Jari sekeluarga Presiden Soekarno anyipta dasare negara Pancasila alambang sang manuk Garuda
Sumangga dumateng Bapa Jari Ibu Jari sakeluarga putra-putrine panjenengan monggo ditumpakno sang manuk Garuda lambangi negara kita Republik Indonesia. Yuk Jojo Jojo ditarik mama Perjuangan petang berlima lo le lo la lo lo le lo la lo ayo pajak ibu dijoget Indonesia le la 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 le saiki merdeka yo lo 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 la lo lo le lo la lo le la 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 le la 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 le aja sampe mandek ya rekalan Indonesia anak kang asuh urip nang padha ora Indonesia iki wis
lengsare sang manuk Garuda tanpa capa para rawuh panjenengan kula aturi mirsani muncule titisane sang Bathara Wisnu ya sang Prabu Rama Wijaya ya Raden Bayu ya sang Anoman si Kethek Putih sesarengan para Wadyabala saka Guwa Kiskendha Prabu Sugriwa si Kethek Kuning lan Prabu Subali si Kethek Ireng cemane dampyak lampaira sowan teng dalemipun Bapa Jari Ibu Jari sekeluarga Anoman si Kethek Putih dutane sang Prabu Rama Wijaya menyang negara Alengka Diraja kowe goleki Gustine sang Ayu Dewi Warasita sing ditolong marang Prabu Dasa Muka
Kuku sedupa kumalung malung kombong manur kondane aro tamang oyot-oyotan gegere Suralaya muncule Sang Prabu Singabarong agawe kara-kara lengsare Prawadyabala Sang Anoman si ketek putih para rawuh panjenengan kula aturi mirsani muncule Sang Prabu Singabarong sing depani alas Purwa Kadipaten Praja Ponorogo Sakti Mandraguna nanging ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane Sang Prabu Singabarong awake menungsa sirahe singa utawa macan gandrung-gandrung marang Dewi saka langit titisane para widodari saka kayangan Surgaluka netes dados putri saka Kadipaten Praja Kediri Sang Prabu Singabarong ngutus Prawadyabala agawe nglamar Dewi saka langit ceritane amung cerita amargi Prabu Singabarong ora padha karo menungsa sejatine Sang Prabu Singabarong awake menungsa sirahe singa utawa macan lamarane Prabu Singabarong ora ditampa marang Dewi saka langit Dewi saka langit kowe gawe murkane Prabu Singabarong Sakti Mandraguna kok kowe ora gelem tak pek garwa Dewi saka langit Dewi ngacaten Kang kowe wani nolak lamarane Prabu Singabarong sik kurang kaya apa Prabu Singabarong Dewi saka langit kadang ngaten Kang
Gojleng iblis laknat ya jejogetan ya dunyaku ya bandaku Dewi saka langit Ije kula Kakang jaga negaramu lek ora dijaga tak obrak-abrik negaramu tak gawe banjir getih Wiwit tarung gegerno jagat langite katon kelap-kelap katon Guntur lakune angin kekodongan pating sumebyar ana lindu sedina ping 7 gegerno jagat yo
Sumangga dumateng Bapa Jari sesarengan Ibu Jari nggih putra putrine panjenengan ditumpakno Sang Prabu Singobara sesarengan para wadya bala Sang Anoman si ketek putih gak tau wadus nggih sampai ngatak kalian disukani gending-gending mama paling penak paling sae nggih disukani gending Madiun Ngawi dados yo monggo ditumpakno Sang Anoman si ketek putih ditarik mama terminal Madiun Ngawi kenanganku dalanku ora bakalan aku ngelareki biyen aku duwe pacar anake batu kirang takul pacar pinggir yo sa terminal Madiun Ngawi gontolanku ora bakalan aku ngelareki oh iya iyo yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janji yo cha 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 sakno
rasa tak batin saben dina para bakal ilang jenengmu ning atiku. Hoi. Ayo, torocong, ayo. Wilahe. Ala lewo. Iki wis triwacine Prabu Singobara golek mangsa. Lek ana arek cilik kliweran ning dalan untalen malah Prabu Singobara. Tapi sejatine Prabu Singobara urung tusa. Golek ana sing rada lemu. Ayo, golek ana. Lengsere para wadyabala sang Anoman si ketek putih seserengan sang Prabu Singobara pambukaning pagelaran ing dalu menika.